Bismillahirrahmanirrahim. Babu qatlil khawarij wal mulhidina ba'da iqamatil hujjati 'alaihim. Wa qaulillahi ta'ala wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Wa kana Ibnu Umar yarahum syirara khalqillah. Wa qala innahum intalaqu ila ayatin nazarat fil kuffar faja'aluha 'alal mu'minin. Babu qatlil khawarij utawi bab nerangno merangi utawi mateni kaum khawarij. Wal mulhidina lan wong sing angas, wong sing ingkar badhe iqamatil hujjati sausé nerangno hujjah, nerangno argumentasi kebenaran alihi mengatas khawarij lan mulhidin. Wa qaulillahi ta'ala lan dawi Allah ta'ala wa ma kana Allah. Wa ma kana lan ora ana sapa Allah billahi supaya nyesatna sapa Allah kauman ing kaum. Ba'da idza daum sause ento nunjukna sapa Allah gum ing kaum hatta yubayina. Sehingga jelasna sapa Allah lagu maring kaum ma ing apa wae. Ya takuna kang kudu nglakoni takwa kang kudu menghindari sapa kaum. Wa kana Ibnu Umar lan ana sapa Ibnu Umar, Abdullah bin Umar. Ya rohum iku ningali sapa Ibnu Umar to berpendapat sapa Ibnu Umar. Hum ing khawarij ditingali syirara khalqillah ing eleke makhluke Allah. Faqala lan dawuh sapa Ibnu Umar innahum sak temene khawarij iku intolaku iku padha budalan sapa khawarij ila ayatin maring pira-pira ayat. Nazalat kang tumurun apa ayat fil kufari ing dalam pira-pira wong kafir. Faja'aluha mongko padha gawe sapa khawarij ha ing ayat digawe alal mukminin ing atase wong mukmin. Haddatsana Umar bin Hafiz bin Ghiyas haddatsana Abi haddatsana Al-Amas haddatsana Khaisamah haddatsana Suwaid bin Ghafalah qala Ali radhiyallahu anhu idza haddatsukum nalikane nyeritani hadis ingsun kum ing sawakabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis dari sisi hadis pama wahi mongko demi Allah la'an akhirra yektene ento kejungkel ingsun minas sama isanging langit aku kejungkel saka langit to jatuh sanging langit ku ahabbu iku luwih kasenengi ila maring ingsun min an akdzibati min bang yen to berdusta sapa ingsun alaihi ing atase Kanjeng Nabi. Wa idza haddatsu lana likane nyritani hadis ingsun kum ing sira kabeh fima ing dalam perkara beni kang antaran ingsun wa benakum lan antarane sira kabeh. Fa inal harba mongko sak temene perang yu khut'atun ti khut'atun. Harokatene khut'ah ti khut'ah. Iku barang sing nipu. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul sayakhruju qaumun bakal metu sapa kaum fi akhir zaman ing dalam akhir masa kelurusane sahabat atau akhir zaman kelurusane sahabat mboten akhir zaman mutlak. Sapa khuddatul asnan pira-pira wong sing nom-nom kabeh sufahaul ahlam tur goblok akale. Yaquluna padha ngucap sapa sufaha min khairi qaulil bariyah saking api-apike dawuhe api-apike wong maksudnya kayak Kanjeng Nabi. La ijawi orang langkai orang liwati apa imanuhum imane khawarij kana jiruhum ing pira-pira tenggorokane wong khawarij. Yang rukuna padha lepas sapa kaum minat jenis sanging agama. Kama yang ruku kaya oleh lepas apa asah mu apa anak panah minar romiyati saking romiyah saking niku lho. Sing tipe nglempar apa gendhes apa? Gende apa? Busur sing apa? Wis mbok. Fae nama lagi tuh mongko ning jiwe ketemu sira kabeh ing kaum faktuluhum mongko merangi sira kabeh ing kaum. Fa inna fi qatlihi mongko sak temene ing dalem merangi kaum ajron ana ganjaran liman maring wong. Qatalahum kang merangi sapa manhum ing kaum yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Ele jumlah Quran biasa Quran hadis. Mun nggih bersama. Haddatsana Muhammad bin Sani haddatsana Abdullah qala sami'tu Yahya bin Sa'id qala akhbarani Muhammad bin Ibrahim an Abi Salamah wa Atha bin Yasar annahuma ataya Sa'id al-Khudri fa sa'alahu anil Haruriyah. Saking kelompok Haruriyah niku kelompok satu tempat sing tinggu perang di zaman Sidina Ali. Asami tan Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la adri mal Haruriyah sami'tu Nabiy yaqul yakhruju fi hadhihi ummah wa lam yaqul minha. Kaumun sapa kaum takhiruna kang ora kang iso nyepelekno maksudnya kang iso nganggep cilik sira kabeh salatakum ma salatihim salatem dibanding mereka kalahaken yaqraunal Quran padha maca sapa kaum Al-Qur'an ing Qur'an jawi surang liwati apa Quran khuluqahum ing pira-pira tenggorokane kaum awhana jirahum utawa napa krongkongane kaum yang rukuna padha lepas sapa kaum nadin muruka sami klan lepase anak panah menaromi ati sanging busur
Payang juru mengko ningali sapa Ar-Rami wong sing mana ila sami maring panai Rami ila nasli maring sing telenge sing napa sing tajem ila risofi nggih sami manane pegangan sing kangge anak panah kaya tamarofil fuqah fuqah niku sak dhuwure busur hal alikana to gantung pira ana ing panah minat dami saing gedhe apa sik ana apa perkara niku kula rumono tenan iki ampun sampe salah pahamnya termasuk kula balik nerangaken niki kitab Bukhari termasuk as-sahhul kutub ba'da kitabillah azza wa jalla kitab Bukhari nomor kali kitab Muslim. Jadi yang disepakati ulama setelah kitab buah oleh ahli sunnah oleh ulama seluruh dunia kitab sing sahih Bukhari kalian apa? Muslim. Ya, Bukhari itu rata-rata dikira 4 jilid, nak Muslim kali jilid. Ini sing badhe kula terangaken masalah-masalah kebenaran yang malah menjadi tragis untuk agama. Ya. Kesalehan-kesalehan yang justru menjadi tragis bagi apa? Agama. Niku zaman Rasulullah disebut kaum Khawarij. Tiang-tiang Khawarij itu soleh kok. Sedina-sedinane mau deres Quran tok salat kok. Wes deres Quran salat, deres Quran salat. Wes pokoke ora tau ora salah. Darani wong zina ya kafir, darani maling ya kafir, darani koruptor gitu apa? Kafir. Kok dekne ku saleh. Saleh ibadah wajib, ya saleh ibadah apa? Sunat. Tapi dari Kanjeng Nabi saleh sing model ngene wajib diperangi. Mana ngeron kiai saleh nemen-nemen niku malah salah. Karena apa? Ini bahaya bagi agama. Saleh nak berlebihan itu bahaya bagi apa? Agama. Sama tak ceritani. Kelompok Khawarij itu lahir yang teridentifikasi oleh sejarah dan sudah diramalkan oleh Rasulullah. Niku zaman Ali. Dan yang paling banyak mendapat khitab tentang Khawarij adalah dinten Sayyidina. Ketika Ali perang dengan Muawiyah dan karena perang maka saling bunuh, saling tikam, saling menghujat. Orang-orang soleh itu risih. Roh Ali yo risih. Jarene pemimpin Islam, tokoh kok penggaweane perang ngrasani wong tukaran. Roh Muawiyah ya risi, dari wong soleh pemimpin kok pegane perang rasani. Artinya dia terus merasa paling soleh dibanding Ali, dibanding apa? Muawiyah. Kalau darani Ali ya gento, darani Muawiyah gini apa? Gento. Darani Ali ya kafir, darani Muawiyah. Akhirnya kelompok ini meyakini bunuh Ali ya ibadah, bunuh Muawiyah ya apa? Ibadah. Akhirnya kelompok ini orang-orang soleh yang keluar dari tatanan Ali juga keluar dari tatanan Muawiyah. Walhasil akhirnya bikin gerakan untuk anti Ali, untuk Umayyah. Bahkan ketika Sayyidina Ali kirim pasukan ke mereka, sedang deres Quran. Sauri-sauri buat deres Quran, poso, tahajud, enggak pernah salah. Tapi Kanjeng Nabi, makanya ini sampai salah paham. Dipeseni Ali, dipeseni, nak ono kelompok ngono kon merangi. Sause iqamatil hujjah, sause mendapat penjelasan. Iki ampun nganti salah paham. Sampeyan salah paham neraka tenan. Benar nih malah. Ini masalah paling sensitif dalam sejarah Islam. Mergo ngadepi podo-podo wong Islam, bahkan wong Islam soleh. Jadi kita ngadepi wong napa? Soleh. Kalau ingin ngaji teng Bojonegoro, kalau anggar setua akhir bulan teng Bojonegoro. Tadi malam masih teng Bojonegoro. Di dalu kalau terangkan masalah Khawarij. Kenapa Khawarij ini menjadi bahaya? Karena kesalehan yang tidak punya perhitungan. Jadi soleh tapi goblok. Misalnya ngeten, kalau contohnya ngeten tentang Bojonegoro, tentang Mriki, tentang Putih-Putih, kalau contoh. Misalnya tentang perempuan itu dianggap fitnah. Semua tragedi sosial karena perempuan. Wong nakal lali anak bojo mergo katut wedoan. Kiai lali kitabe karena katut napa? Wedoan. Pejabat lali tugas kewajibane katut napa? Wedoan. Sehingga kesalahan yang namanya perempuan itu divonis, semuanya serba hitam. Harus dijauhi, harus apa? Tapi yang dia tidak menyadari, kesalahan ini tanpa perhitungan. Ketika wong soleh menjauhi perempuan, ini artinya perempuan didekati wong dolim. Dan produksinya mesti produksi wong dolim. Misalnya kok Mustafa soleh, bojo mau sitok, orang-orang wani nambah. Anak mau loro. Artinya mau Mustafa ini soleh, mau ngelahirna wong soleh loro. Sementara wong dolim produksi kedoliman besar-besar. Neng dalan-dalan rabi, neng dalan-dalan di anak. Lewat bojone, selingkuhane, perkosaane. Berarti produksi dolim jauh lebih cepat. Produksi dolim cepat, produksi soleh lambat. Paham ya? Mulane wong kok janggal poligami ora pati ulama. Kena soal rawani wedi bojo jujur wae.
Tapi ra usah ngait-ngait non agama salah dalam konsep poligami. Mergo produksi dolim mesti cepet. Jajal wong dolim sitok nyelingkuhi wong pira. Paham ya? Hasil selingkuhan dia anak, hasil bojo sing nganggo surat nikah dia anak, hasil perkosaan dia anak. Produksi kedoliman yang cepet. Produksi soleh lambat dia anak loro ora iso ngeki mangan. Paham ya? Artinya andekan kesalehan ini terus main pukul rata menjauhi perempuan karena ada fitnah, ada masalah. Toh wong dolim tidak menjauhi perempuan, maka rahim perempuan hanya melahirkan produksi kedolim. Begitu juga menyangkut harta. Wong kudu ado duwe, ado macam-macam. Sing sugih wong dolim, mergo ora menghindari harta. Sing soleh kuwire. Sing dolim yo karyawan wakeh. Iso gawe kelompok niklab, kelompok macam-macam kelabing, kelompok senam sing aneh-aneh. Sing soleh kuwire. Kok gawe kelompok, nggo ngripi awake dhewe mengkas mungkin. Paham? Sehingga kesalehan anti harta punya akibat begini, nanti ke depan punya akibat. Begitu juga menyangkut pangkat. Sing dolim kompetisi kepengen jabat, akhirnya jadi bupati, wakil bupati, DPR. Sing soleh malam belesek, ketua RTW apa aja. Paham? Padahal dalam undang-undang tentu yang menentukan yang punya otoritas. Sing di otoritas dolim kah? Kabeh. Akhirnya pornografi gak kriminal, semua kesalahan gak kriminal. Sing soleh belesek, RTW apa aja. Delik ning gunung wis wae wong, gasap dekne moh ora pusing. Nah, kesalehan khawarij itu nanti punya akibat demikian. Andikan ditoleransi punya akibat demikian. Maka Nabi pesan yang Ali, orang itu harus kamu lawan. Bahaya bagi agama. Kelompok kesalehan sampai menghancurkan sendi-sendi kehidupan itu harus dibunuh. Karena bahaya bagi agama. Kesalehan tapi bikin kekacau. Nah itu khawarij. Kulo berkali-kali istikharah. Kenapa seorang rasul yang terhormat? Ya, kenapa seorang rasul yang terhormat oleh Allah Subhanahu wa taala disifati resmi bi sharihil alfat ya dalam teori usul fikih kalau sharih itu layak balul mafhum. Harus difahami demikian. Artinya tidak mungkin salah karena lafadznya napa eksplisit napa sharih. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Saya tidak pernah ngutus seorang rasul kecuali punya tradisi ya doyan sego. Layak kuluna tamu ya doyan manan. Wayam sunah fil aswaq seneng mlaku-mlaku ning pasar. Paham? Wayam sunah fil aswaq maknane seneng mlaku-mlaku teng napa? Kula nu berkali-kali ngaji teng Sarang, padahal Sarang daerah basis pesantren. Saya itu ngomong bahwa seorang ulama itu wajib kadang-kadang jalan-jalan di pasar. Ning terminal kok ini dalan-dalan. Sing wong akeh. Kenapa? Karena kalau seorang ulama, seorang nabi, seorang wali, orang-orang soleh itu tidak mengakui proses sosial yang bernama transaksi, itu akan bahaya bagi agama. Dia akan bahaya bagi agama. Sekarang tidak ada kriminalitas pencurian, penggarongan, penyabutan, pengemplangan dan sebagainya itu baru kayak pasar. Karena pasar ini masih sesuai fitrah Allah illati fataran nasa alaiha. Di mana manusia ingin memiliki sesuatu harus lewat transaksi. Nah, kepengen untuk gedang goreng kudu tuku lewat transaksi. Kepengen untuk gula ya harus tuku lewat transaksi. Ingin memiliki sesuatu juga harus beli lewat transaksi. Dengan demikian ada ketertiban umum. Lah, memiliki sesuatu ingin lewat transaksi itu fitrah Allah, sunnah manusia. Karena mereka risih dengan yang namanya maling, garong, jambret. Coba kalau tidak ada pasar, orang ingin mendapat sesuatu lewat garong, lewat menjahat dan sebagainya, maka dunia akan kacau. Dan tugas seorang rasul adalah mengakui proses fitrah, proses kultur manusia yang sudah benar, yaitu ingin memiliki sesuatu lewat transaksi. Karena ini menjadi stabil, negara menjadi stabil, komunitas menjadi stabil. Sebab itu Allah dawuh wa halawul bi'a wa harramat riba. Allah sangat menganjurkan yang namanya transaksi. Yaitu orang memiliki sesuatu lewat apa? Transaksi. Kenapa Rasul sampai didesain sedemikian oleh Allah Subhanahu wa taala? Kalau enggak, nanti agama dikira hanya urusan iktikaf, urusan tahajud, urusan qiyamul lail, urusan puasa sunnah. Padahal ciri utama agama adalah satu ibadah mahdhah, atau salat, sujud. Nomor dua muamalat, ibadah sosial. Dan muamalat ini tertib karena orang kalau memiliki sesuatu ingin lewat transaksi, bukan jalan pintas nyolong atau enggak. Nah, proses agama yang kedua ini diakui oleh para rasul lewat mereka itu yo gelem dagang di pasar. Semua nabi punya sejarah sebagai pedagang. Nak sing ora dadi pedagang kayak wali-wali abdal, sing penting seneng ning pasar.
Mulane kula bolak-balik, kula teng sarang wani matur, nek ana kitab kok nerangno ning pasar Gugura Muru'a iku sing aran rapati ngalim, mesti rapati ngalim. Kliru. Wong ayate sore kok ditentang, kecuali ayate mafhum lho. Wa yamsuna fil aswaq ayate napa? Sorry. Dalam semua tradisi keulamaan tentang ayat sore itu tidak bisa. Kalau mafhum mungkin yang mafhum salah, tapi kalau sore tidak bisa. Wa yamsuna napa? Sampeyan tak ceritani. Kanjeng Nabi itu pernah ditanya. Umumnya Nabi itu kalau ditanya amal paling baik itu apa kan buat dijawab tahajud, buat puasa sunat, buat nanti ketika ditanya jawab kasbur rajul biyadihi. Ikhtiar terbaik itu apa ya Rasulullah? Ayul kasbi atyab qol amalur rajuli biyadihi wa kullu fi'in mabrur. Amal terbaik itu kowe kerja nganggo awakmu dhewe. Nomor loro semua transaksi sing benar. Bek sing napa? Kalau ngerti bek mboten jual beli tapi napa transaksi. Sampai nak ngalim tahkim ngerti ya, kados teng kita muin wahab. Angger muni kita bulbek itu maknanya kita transaksi. Sebab itu di bawahnya nanti ada kirat, ada sirkah, ada salam, ada apa? Karena bek artinya apa? Transaksi. Jadi bek mboten jual beli fakot, tapi artinya transaksi. Makanya kalau di kitab-kitab fikih, kitabul muamalat dimulai kitabul bek. Nanti di bawahnya ada kordu, ada sirkah, ada kirat, ada macam-macam. Nah, ini BU makna dasarnya apa? Transaksi. Nah, dengan ada transaksi itu ada ketertiban umum karena di situ pola sosial sehat, yaitu orang mendapat sesuatu lewat garong, lewat gentor, lewat nyopet. Lah agama tinggal ngakui ini bahwa itu juga agama. Nah, ini intinya ngeten. Keliru Khawarij. Mestinya setelah ada orang ingin beli sesuatu lewat transaksi, yaitu agama. Ada orang jual beli secara siat, yaitu agama. Namun agama iku loro, agama sing ibadah mahdo kaya salat sunat, agama sing kaya muamalat yang benar kaya transaksi yaitu agama. Lah Rasul disuruh ngakui sing kaya salat ya saleh, poso ya saleh, transaksi secara legal ngene apa? Dan itu juga agama. Termasuk agama adalah jual beli secara benar. Golek nafkah anak istri juga termasuk agama. Imatatul adza anit thariq juga termasuk agama. Semua kebaikan agama. Kata Nabi wa kullu ma'rufin juga agama. Semua kebaikan namanya apa? Agama. Nah, orang Khawarij mereduksi agama hanya dengan kesalahan subjektivitas. Misalnya dekne itikaf di masjid. Ana wong mara pasar, wong kok kedonyan, akhirate kapan? Paham? Ana wong waji istiqosahan. Kok ana wong transaksi ning gone alun-alun. Mulai ibadah kapan? Men mergawe rina wong kedonyan. Sehingga nanti agama ini tercerabut dari hukum sosial. Dan itu bahaya bagi agama. Bahaya apa? Bagi agama. Nah, wong Khawarij ini dari Nabi kon merangi karena bahaya, yaitu mereduksi agama hanya untuk urusan ibadah Saya punya catatan hadis sahih yang diriwayatkan Imam Ghazali. Suatu ketika Nabi itu jagungan teng teras masjid kalian sahabat-sahabat sing badhe itikaf. Niku teng Ghazali teng Ihya bab Fadilatul Kasbi, bab fadilah kerja. Terus wonten cantom gagah nggawa cangkul. Wah, ini kebun kurma apa nopo. Kita serang-arah amar kebun padi ana pari niku. Terus dari sahabat-sahabat sing niku cara ngene kok Rukin Mustafa sahabat seneng ngaji, seneng saleh-saleh. Hal la yakunu jaladuhu fillah. Wah, jaiku akan lebih baik nak gagahe digo iktikaf. Kesaleane dipakai iktikaf. Pak Amin ngurusi dunya. Dari Nabi hal la taqulu kadzalik. Kamu jangan komentar demikian. Dia mungkin kerja untuk nyarikan nafkah untuk ibunya dan itu baik. Atau menyarikan nafkah untuk anak istrinya juga itu baik. Nah ini hebatnya Rasulullah. Sebab itu agama sebetulnya dalam konteks Indonesia itu tidak pernah kalah. Makanya aku darani kiai paling sukses ya aku. Mergo ora tau kalah. Nak kiai sing senengane ngaji sekali sing ngaji sithik ngrasa kalah wong ora seneng ngaji men kedonyan wae. Lah aku kan mboten. Misalnya sing seneng ngaji ya apik wong ngaji. Sing ning pasar ya apik wong nglakoni golek nafkah anak bojo. Sing saiki macul ning sawah ya apik wong kerja. Dadi aku nganggep sukses umatku baik-baik saja. Paham? Lah salah kiai darani sing apik sing melok kelompok dekne sihosa sehingga darani ono kiai mulang ono sing ngaji malah do kedonyan ning sawah. Ya akhirnya dia merasa kalah mergo sing ning sawah luwih akeh timbang sing ngaji. Paham? Dia cara berpikir salah, maka dia merasa kalah terus. Perempal, wis ngono keliru cara Kanjeng Nabi. Dia ini sing dibela-bela Kanjeng Nabi, jebule Kanjeng Nabi nyalahno. Ora lara. Lah anak kaya kula kan santai.
Sing ngaji ben ngaji kalau biasa ora toko-toko sawah gitu ya. Ya apik, mau tambah apa ya apik. Karena kemenangan agama sebetulnya dihalal demikian dan itu memang agama. Sama cek di Quran, di hadis semua perilaku sosial yang benar itu ya bagian dari agama. Karena agama adalah amar ma'ruf nahi mungkar, semua ma'ruf itu makmur diperintahkan. Diperintahkan adalah bagian dari agama. Dari Kanjeng Nabi akhirnya cara sahabat terpelajar sudah tahu. Nah ngono sing iktikaf ya sedang dalam bingkai agama. Sing saiki nggo pacul ning kebon ya sudah sedang dalam bingkai agama. Dan gue kiai model ngono kan aman. Ngono Kanjeng Nabi yang ngerasa sukses. Sing bareng beliau ning masjid ya derekno Nabi. Sing ning pasar ning dalan-dalan ning gone sawah ya derekno Nabi iku ya ajarane. Malah nabine menangan to. Sing ning sawah ya nglakoni ajaran Nabi golek nafkah. Sing ning pasar ya nglakoni ajaran Nabi golek nafkah. Sing ning terminal dadi kernet dadi supir ya nglakoni ajaran Nabi. Lho sing ora ajaran Nabi kan jiwite wong iku ora ajaran. Sak mergawene tetep ajarane Nabi lho campur ada. Lho nek bedane rodo iku ora ajarane Nabi. Nabi kan Nabi wong apik roh ya kerjane to. Nakale kok mbok ora roh ya. Paham ya niki sing. Lho umpama kebenaran nuruti khawarid iku kebenaran mau anane ning nggon ngaji, nggon istighosah, nggon sebab itu Quran itu hampir berapa persen, 50% lebih cerita muamalah karena muamalah adalah bagian dari malah dari Nabi wa kullu bai'in mabrur dan semua transaksi itu termasuk afdalul kasbi, termasuk ibadah terbaik. Paham? Niki penting kula aturaken. Mergo sakniki niku kathah nganggo ukuran kesalian sing ideal. Nggih, nganggo ukuran kesalian sing ideal. Akhirnya banyak masalah. Wong saleh kok diukur ideal. Wong kira-kira waras sonten seneng. Lan kula ora ngarah dadi wong saleh nemen-nemen, mun sumpah lho mbek pangeran. Iki saleh sing ora nemen-nemen ae, tapi sing mlebu swarga langsung, maksudnya sing lha kula nak mulane sarang sering guyon ngeten. Poso Senin Kamis sunah Nabi. Tapi sunah Nabi ra poso Senin Kamis tok. Nabi juga sering nunjukno ra poso Senin Kamis, go nunjukno ora wajib. Nek ngono poso Senin Kamis ya sunah Nabi, kadang-kadang ninggal sunat iku ya sunah Nabi. Lah aku milih sing ninggal iku. Paham ya? Loh, karena kalau ulama nglakoni terus nanti dikira sunat, itu dikira wajib. Itu bahaya bagi agama, paham ya? Loh, ulama itu duwe kelebihan ngoten. Dene duwe iskal untuk niru Nabi komplit, yo niru nglakonine, yo niru ninggal. Loh, kata siapa ninggal tidak bagian sunnah Nabi? Karena kalau kesunatan dilakukan terus akan jadi khawarij. Nanti dikira wajib. Dan itu bahaya bagi agama. Sesuatu yang sunat dikira wajib. Umpama Kanjeng Nabi duha terus, Kanjeng Nabi tahajud terus, qobliyah ba'diyah terus. Bahaya entek waktu wong Islam. Nglakoni sunnah Nabi. Lha Nabi duhane misale 8 rakaat. Tahajud sing terkenal mbek witir 11 rakaat. Ayo sampean. Qobliyah dhuwur riwayat sing sahih 4 rakaat. Ba'diyah 4 rakaat. Asar qobliyah 4 rakaat. Barasar salat kriminal cara fikih. Nak qobliyah maghrib ora pati muakkadah. Lan nglakoni itu kok bodho aja iki sunat. Tapi kok tersangka. Dadi nek kowe salat qobliyah maghrib ketane ra ora ngaji. Padahal ya sunat cuma ora muakkadah. Terus antaranya maghrib ke isya Nabi sholat ngenteni isya disebut sholat wajib. Tapi itu semua dilakukan Nabi hanya sering melakukan juga sering meninggalkan. Umpama Nabi ngelakoni terus pasti dikira wajib. Mana kalau ngomong tentang santri-santri, jangan kira orang kayak saya tidak melakukan sunnah Nabi, saya melakukan sunnah Nabi. Cuma diperhitungkan milih gampang. Itu soalnya aku diperhitungkan jadi milih sing apa? Singkat. Paham ya? Ojo koyo kancaku lho latihan nyai khutbah Idul Fitri engke. Khutbah Idul Fitri kok kecangkeman cerita man shoma Ramadan summa atba'u sitan min Syawal fa ka'anna ma shoma dahran apa kullah. Pokoke sampean nak poso Ramadan, terus poso 6 dina saking Syawal, pun padha kare poso setahun. Seneng fadilahe. Bareng tamune tanggal 3 tanggal 4 dosoan do poso. Kiai ini mau mangan roka-roka. Ditomati. Monggo-monggo didhar kula poso anu jenengan malah jenengan ra poso. Ora gathok, Pak. Niku pas awal akhir sowan kula, Mbak.
Wah, nyoro ke nyai nak kesemangat aja red. Bener jenengan ra tau ngomong sunat-sunat. Dadi nek lakoni ra ketara. Kowe nyai ajaran engkek. Boleh menengah. Susah Idul Fitri khotbah berpuasa Ramadan wis apik. Pira-pira gelem po. Masa muga-muga dosane di sepuro. Bar apa dalil ora sama. Malah disomasi akhirnya apa? Wah raga ada Pak sampean ngasih ngajar malah gak nglakoni. Wah, rumah deh. Paham ya? Jadi kesalehan-kesalehan yang over itu akan bahaya bagi agama. Ya, akan bahaya bagi nopo. Karena agama nanti kayak apa ya? Kayak melukai hukum sosial. Misalnya sampean nomor 1 Quran. Terus gerak Quran bar maghrib misalnya. Wa anak menangis gak mbok urusi. Bojo njuk tulung ora mbok urusi. Alasan, uang lagi terus Quran nomor 1, cek anak loro, cek anak nangis ra urusanku. Berarti kowe demi Quran tapi melukai hukum sosial. Sementara Quran yang kamu baca itu artinya wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Lakukan kebaikan. Allah mencintai sesuatu yang mulane Sayyidina Ali ngomong ketika mau keluarin dari Quran. Kon bela sing bener ra gelem tetep maca Quran. Quran iku ora iso ngongkon, sing iso nerangno ulama. Kekakuan. Padoro babiyahi hakaza. Niku tegere riwayat padoro babiyahi hakaza alal mushaf. Mushaf dikuku iki Sayyidina Ali. Lah ya Quran sing kok waca iku ngongkon kowe nulung wah. Loh iya kan lucu toh, misalnya sampean deres Quran anak nangis. Perkara njuk susu mbok apa. Terus kowe mau nulung karena nomor 3 ana Quran, nomor 2 ana anak. Lah wong saleh model waris ngoten niku, cara berpikir ngoten niku. Toh saat kowe nulung anak ya jek deres Quran, mergo kowe nulung anak ya perintahe Quran. Ngapiki bojo ya atas nama perintahe. Toh kamu tidak perlu lepas dari Quran kan saat nulung anak, memperintah Allah wa ahsinu innallaha yuhibbul. Misalnya kula deres Quran ana tamu, misalnya Mustafa baruken tuh. Assalamualaikum Gus kula nuwun. Lho aku mesti kere kok rugen yo ngakoni Quran. Dari Quran kok sak fikir itu kan paham. Ora kok kula tetep deres Quran wacana rugen makhluk nomor piro iku. Lah kesaleane kuwarit ngene iku, paham lho. Paham ya? Bahaya kesalahan model ngono napa? Mulane Abdul Qasim Al-Junaidi termasuk tokoh tarekat paling diikuti sinten Abdul Qasim Al-Junaidi. Dia punya tradisi poso terus. Wah, sak urip-uripe poso, terkenale. Jebule santrine sering roh dekne ku mangan. Ayo dekne wis ditakoki. Kurang-kurang jadi kan poso terus, tapi jebule nek wonten tamu nggih mangan. Lah aku mangan baturi tamu gajare ora kalah mbek nerus napa? Poso. Tadi sanut ulama sing ngono-ngono. Tapi perasaane dekne tetep poso karena batalnya poso ora krana nuruti nafsu, krana permata. Pertamune mulai dia tetep biasa gitu terus napa kan. Ora kadung batal rokokan terus. Wis kadung gak poso, menisan rokokan terus ora ngono maksud. Ya sekadar pas paham kan? Lho kok ya. Oh, kok. Jadi sebetulnya pola-pola kesunatan yang dilakukan Nabi itu variasinya banyak. Toh kita tetap dalam bingkai kesunatan, bingkai kebaikan. Di misalnya kayak di Quran diganggu anak berurusi ya kebaikan. Lalu ketika Nabi, kowe nak sholat jadi imam sing cepet. Perhitungan Nabi fa inna fihim ad-dha'ifa wa dzal hajat. Wa kana Rasulullah idza shalla fatami abuka asofi khaffafa sholat. Lalu kanjeng Nabi kan ada di sholat jadi imam sing cepet. Iku ning gurimu ana wong lemah, ana wong sing duwe kepenting. Kiai wong nganggur ra PNS. Salate suwila ra masalah, ora ana di jadwal. Ora duwe napa? Ora duwe jadwal. Tapi wong sing duwe anak cilik ning omah. Ibu-ibu sing makmum kuwe duwe anak cilik ning omah mesti salate kesusu nang ngurusi anak. Kiai ning nganggur anake dipatrano mboke. Ndak bisa kamu sepihak begitu jare Nabi, ndak boleh. Salat kudu standar dengan mempertimbangkan wadzal hajat. Dan Nabi ketika sholat kok pengucap cilik nangis. Dan beliau sadar ibunya karena ikut jamaah itu khaffafa sholatan. Nabi mempercepat sholat. Jangan sampai dikira sholat ini problem bagi anak.
Gak bisa kamu katakan, berarti Nabi ngalano sholat di sini caci cilik. Lu perintah sholat ngono iku ya perintah Allah. Saiki rumah caci cilik ya perintah Allah. Berarti Nabi tidak ada masalah ketika sholat ya tadi fi amrillah, ketika sekarang ngurus caci cilik juga fi amrillah. Jika agama selalu menang. Satu kiai kok kulon malah ngerasa menang terus. Gus gak nasi ngaji kok ngerasa menang. Lho seneng pasar itu ya tak anggap nglakoni sunnatullah. Seneng terminal ya tak anggap nglakoni perintah Allah. Jadi karena jadi supir tak anggap ngelakoni perintah. Karena itu sedang dalam tolabul halal. Kalau nu gak ada kenangan kalian bapak nu termasuk kiai teng Rembang karisma. Wong ngapal Quran dihormati. Itu paling seneng marung. Bapak yang dalam mau sarapan teng omah nggih kok nak teng dalam tetep marung. Mbok badhe tok omah ana langsung ki marung kesene itu ora tak. Pak jenengan kok seneng marung alasane napa? Wong ngertian Pak Kiai Nur Salim jadi misteri kenapa seneng marung. Itu cerita, dan beliau cerita sambil berkaca-kaca. Terutama di warung-warung, sing orangnya itu lemah, di kasus rodo-rodo lemah atau apa. Cerita, Bapak. Nah, ono rondo ayu gawe warung, dan dia tidak pezina, tidak menjual apa. Itu artinya dia melakukan perlawanan terhadap sing namanya zina. Wong nganti buka warung, artinya mau nyolong, mau menjual diri sebagai pezina, mau korupsi. Dia inginnya berdagang secara normal itu artinya tolabul halal. Jadi setiap wong sing buka toko, buka warung artinya orang yang melawan kezinaan, melawan maling, melawan penjahat karena dia ingin mencari nafkah lewat jalan nur. Dan itu sangat menolong agama, sangat menolong. Jadi sing ibadah ora sing tahajud tok. Wong sing jaga warung nunggoni warunge, nunggoni tokone ya ibadah. Karena itu artinya melawan maling, melawan sistem-sistem cara-cara sing kotor. Padahal kita tahu ciri utama agama adalah tarkul haram. Ciri utama agama mau loro to le, fi'lul wajib kaya salat, nomor 2 tarkul haram. Dan tarkul haram dalam masalah rezeki tentu implementasinya diwujudkan lewat duwe warung, duwe toko, paham nggih? Ya lewat nernak jarum barang cara ki kuat iku terus cara roken nggih piring Jepang. Iku ora nilai piring Jepang, nilai perlawanan terhadap ora gelem nyopet. Paham? Rai-rai potongan nyopet nak wis terus mergawe ora sida nyopet. Lah nek ngono mergawe dianggap perlawanan sangka tabiat buruk kaya nyopet, maling dan itu juga menguntungkan agama dan bagian dari agama. Mulane kudu mbok regani. Ora kok malah kiai fatwa kiai marung buak muruah. Iku cara bapak wah paling gak berkenan ngono-ngono wah wengkar banget. Wong anak kula niku kula cerita bolak-balik teng mriki. Anak kula cara teng desa kula termasuk wong mapan. Niku nak jajan teng SDTK kira-kira ora pati doyan. Tapi tetep tak jajan nang gresik tak sangoni tak kenjen. Kat kula sing protes, wong mboten dipangan kok dituku ra israf. Ya ora ya malah arah tuku malah israf. Ya. Karena bagi saya ada seorang tua, janda tua mergawe teng SD teng TK. Itu luar biasa karena dia dalam bingkai tolabul halal. Dan tolabul halal itu ibadah. Paling enggak bunuh maling, bunuh mental copet, dan dia juga bunuh mental tomat. Terus nomor 2, wong disedekahi langsung kadang tersinggung. Tapi kalau lewat transaksi kan terhormat. Karena kesannya lewat apa? Transaksi. Daripada disedekahi langsung 1000, terhormat kalau lewat apa? Kalau nanti ditakai kalian bojo kula. Lha napa mboten israf? Nak anak kura belanja malah israf. Israf itu khitab pada saya, pada kita semua, bukan pada mereka. Lho nggih israf, misale kados kula, sak kere-kerene kula. Wong kula termasuk dianggap wong alim kaliber. Iku mesti ning omah ana dhuwit 50.000, 100.000. Mbok dhuwit receh, mbok dhuwit tetep ono. Justru saya israf ketika uang 1.000 tidak saya lepas. Artinya kalau uang 1.000 saya tidak saya lepas kan aku jek nyimpen dhuwit 50.000. Cara pangeran berlebihan, aku nyimpen dhuwit napa? 50.000. Lah ini orang-orang enggak memahami rumangsane israf ku jajan 2.000 ku israf. Nah cara pangeran walian. Kowe sing kaya raya kok dhuwit mbok dakok toples, mbok dakok kotak ora mbok tokno sing israf. Mulane nggone Quran yang hadis sing dikritik israf malah dari segi ikhtikar dan kanzu nyimpen. Lah iya, kaya kula kan mesti didik 100.000, 50.000. Tak lepas 2.000 anakku jajan kan bagi ibu-ibu janda kan beruntung untuk duit 2.000 sangat berarti. Sementara duit 100.000 bagi saya tak simpen akeh-akeh kok israf. Mergo aku beras yo duwe, gula yo duwe, pokoke ra kere lah. Mestinya saya takut israf justru kalau saya tidak ngelepas uang itu, paham gitu. Paham.
Saya ini malah israf kalau udah ngelepas itu, mergo nyimpennya kakean, paham? Nyimpennya apa? Kakean. Padahal kalau saya lepas nguntungno wong sing sangat paham dul goblok kok dimareni, paham nggih mulane. Tapi selama ini kita orang ngajari anak walian, tuku jajan kok lha bapak sing kecelok kiai nyimpen duwe akeh ku sing esro, paham nggih. Mulane anggere ajarane Nabi mesti tentang tasarruf. Mergo kanzu nyimpen masalah. Paham? Jadi sing esra ora ngetokno dhuwit 2000 justru nek mbok simpen napa? Esra. Mergo simpen kakean ora mbok butuhno kok mbok simpen. Saiki kowe butuh gak dhuwit 2000. Sak kira-kira kok rugen mesti ra butuh. 2000. Artinya kalau dilepas tidak punya akibat apa-apa. Sudah tidak punya akibat apa-apa, akibatnya positif bagi si janda ini. Sementara mbok simpen gak ada akibat juga 2000. Penyimpen 2 juta oleh janda akibat juga. Nah 2000 kan ora ono gunane itu. Mbok simpen ra ono gunane, mbok lepas man. Berarti saat disimpen niku sing jenenge isra. Mulane ning Quran sing sering dikritik ku masalah kanzu nyimpen ikhtikar. Paham ya? Muga sing sering masalah adalah sebetulnya malah nyimpen. Saiki misale kowe duwe wong sugih, duwe kelambi 20 pasang. Terus ngekeki wong kere loro, jare bojo Pak Isrof kok kei loro. Lho kowe di 10 kowe Isrof. Justru mbok kalongi loro iku malah ra Isrof. Paham? Kok malah ngekeki loro diarani Isrof. Utek nek elek iku cara berpikir ya elek. Jadi berpikir 200.000 itu yang kena hitam itu saya, kita. Dengan tidak ingin ya tetap jajan. Ya catat-catat aja. Ya akhirnya anak-anak itu paham. Oh maksudnya bapak itu nolong ya sudah. Paham ya. Terus ini ben sampean ngerti. Kesalahan model khawar itu bahaya. Mergo gak dipikir. Nah, terus Kanjeng Nabi ngendikan wong sing koyo khawar kudu diperang. Nah, zaman Sayyidina Ali dan iki kula eling peristiwa teng Indonesia zaman LDII. DITI Darul Islam Tauhid. Niku dulu kan divonis NU bukan. Paham ya sebagai riyen DITI divonis NU napa? NU bersama negara menumpas DITI. Niku kata sing teng jero-jero gunung pas maca Yasin. Tentara sing Islam yo bingung, dibrontong pas maca Yasin, pas dibrontong pemberontak. Jadi kok kula nu menangi ulama-ulama pernah pakde kula, Pak kula sing riyen derekno Kiai Mahfuz dadi pasukan apa FIS 2. Ora cerita kula. Lah yo lek aku gak bingung piye. Aki diutus kiai kon merangi. Wes tak buru-buru ning jero alas jebule pas maca ya. Foto wong kon nembak wong sing maca apa? Ya. Dieling ora gelem. Mulane fatwa bukot pertama sing dalam tradisi Indonesia itu adalah kasus napa? DITI. Sebetulnya peristiwa itu pernah terjadi zaman Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngadepi kelompok jenenge Khawarij. Anak enake dibueno, bojone kelangkengan ya dibeno. Mergo dekne alasane lagi maca Quran. Jadi Sayyidina Ali Quran, lha ya Quran sing mbok waca iku ngongkon kowe ngurus anak. Quran wis ra iso ngomong, sing iso ngomong saiki aku ulama sing marisi Kanjeng Nabi. Nanti kakuati Sayyidina Ali nerangno. Paham? Lah sebetulnya kemenangan Quran, kemenangan Islam, kemenangan agama, anak kowe dadi kiai wis legowo ngeten iki. Iku kowe ngrasa ilahi kalimatillah wis ngrasa wa kalimatu wa hiyal ulya. Coba sampean waca tengene ayat fitratallahi allati fataranna 'alaiha. Dzalika dinul qayyim. Faqim wajhaka lid-dinil qayyim. Termasuk ciri utama dinil qayyim mergo napa fitratallahi allati fataranna 'alaiha. La tabdila li khalqillah. Itu disebut Quran dzalikat dinul qayyim. Termasuk fitrah manusia itu kalau ingin mendapatkan sesuatu lewat transaksi. Bandar narkoba ora wis bajingan. Wong bandar narkoba bajingan ta bajingan? Bajingan. Lha kok pengen kok sabu-sabu transaksi. Ora kok saling garong kok. Padahal antar bandar iku kepengin entuk narkoba lewat nopo? Kok ora liwat saling garong wae wong pegawene yo garong. Padahal duwike kok garongan. Lucu. Tapi pas kepengen transaksi sabu-sabu lewat apa? Kok ora garong wae. Garong wae kancane maksudnya.
Sebenarnya etika sesama garong tidak perlu menggarong. Padahal itu transaksi tuku narkoba kok duit garongan. Nah, ya lucu tuh. Mulane wong kok ambek kelompok ide ra etika keliru, etika ada etika. Jadi garong langsung ku mau. Mumpung garong duit sik kok lagi digo. Transaksi. Kalau baleni malih iki. Ketika fitrah manusia sudah demikian, orang di pasar transaksi, ingin beli daging ayam transaksi, beli daging kambing transaksi. Agama ini tinggal menganggap, yaitu agama. Zalikat dinul qayyim. Kalau begitu, kita sedang sholat, sedang beragama, yang sedang transaksi secara sah, ya juga sedang beragama. Mulanya ketika kanjeng Nabi darani agama itu apa Nabi sing ditontono gampang-gampang. Kowe ning gone alas gawa kayu bodol ning pasar nggo nafakona anak bojo ya agama. Wa amrun bil ma'ruf ya agama. Terus Nabi ngendikan terus. Sampai Nabi ngendikan hal yang sifatnya biologis. Wa fi buti ahadikum shadaqah. Bahkan kowe ngumpuli bojomu ya bagian dari agama. Sahabat tanya, "Mosok ngumpuli bojo untuk ganjaran ya Rasulullah?" Terus jawab Nabi, "Alaisa wa du'a fi haramin akana lahu wisr." Wong ngumpuli bojone ya bagian dari agama. Karena dengan demikian, umpama wong ngumpuli bojone kabeh rak prostitusi tutup. Nak ngono ngumpuli bojo bagian dari perlawanan terhadap prostitusi. Itu ya agak asal bojone dikumpuli mau ora dirapakno lha iku bojone malah menyumbang kriminalitas. Mulane kanjeng Nabi ngendikan bojo dicara gelem dari Nabi dilaknati mergo iku penyumbang kriminalitas. Nabi ngamuk tenan. Tapi wong sekuler ora paham, jadi ku nglanggar hak asasi manusia. Repot, goblok ketemu goblok ya. Itu filosofinya begitu. Bojo kena mbok kumpuli, ku artine perlawanan prostitusi. Wong lanang nek wis bar ora kuat popo. Agar bengi iku dikai wis ora kelayaban, paham ya? Dan itu menolong agama. Mulai kali bojone ra gelem Nabi ngamuk ora barbar. Perkarane bahaya tenan. Paham? Malah diamati secara sosial. Bagaimana mau uang belanja tidak cukup? Aku mau warai belanja. Aku mau tidak perhitungan urusan apa? Mau sekuler wajar orang. Oh, ini rapati roh. Nah, ninggal zero ibadah bareng rapati roh yo. Lah ngono kadang ngomong yo ngrungokno intelektual Islam kiai ngrungokno omongane wong napa? Sekuler. Santri goblok ra iso nerangno. Padha dene. Oh, men astagfirullah ora karepe. Wong filosofi Nabi nek ora ora maknane, paham? Saat Nabi ngendikan ngumpuli bojo iku ibadah, ngumpuli bojo agama, kita harus paham spirit itu apa, filosofinya. Kenapa nabi-nabi sering ke pasar wayam sunafil aswaq? Apa filosofinya? Itu penghormatan pada sebuah transaksi yang normal, yang wajar. Mana pulau mulai teng Yogyakarta nganti sakniki anggere esuk ke teng pasar. Mas tiap hari. Pertama kalau nyai teng Naruhan wong do takok. Gus ulama kok ning pasar. Aneh jan mergo biasa kiai-kiai fikih nak daranin pasar muruah napa? Sesuk kula mureng-mureng. Ya aneh kuwe. Kok saged wong goblok ya wong alim ya aneh. Wedi. Saane-aneh ku ngalim di pasar aneh kuwe wong goblok kok nyual apa? Iku ya aneh. Mulane kadang wong kok Gus Dur iku ya bener. Artinya bener iku wong-wong sing janggal iku kan ora mesti luwih pinter timbang Gus Dur. Berarti wong bodoh ngakoni wong nyual wong napa? Takoni Gus Dur pinter, tapi kadang ngene-ngene. Nek ngakoni pinter ya wis meneng ae menira roh bar malah enak. Malah aneh to wong bodoh kok nyual wong. Mestine nek wani nyual ngene, Gus Dur aku padha pinter tapi beda malah apik mending. Awale ora. Aku ya wong bodoh nek bodoh ni terus sumpah. Nah aku cara ngalim mbek aku level ya enak, ora tak arani aneh. Dadi wong alim ngloroi wong ngalim. Kowe yo ngaku bodoh jare ning alim aku. Kok nyual aku ya aneh kowe. Makanya saya itu melawan itu ya, tradisi mur'ad harus kita lawan. Karena filosofi para nabi tentu lebih benar timbang tradisi-tradisi yang diciptakan kiai. Masalah muruah. Lu ayatnya sorry, kecuali enggak sorry, mungkin saya salah. Ayatnya itu sorry, artinya tidak bisa dipahami selain itu. Gelem ra gelem wayam sunafil aswaq terjemahannya melaku-melaku ning pasar. Kecuali ayatnya tidak sorry, misalnya ayatnya cara bahasa Arab itu mubham. Cara bahasa yang kayak ambigu, lafaz-lafaz yang terjemahannya gak jelas. Lafaznya sorry, terjemahannya jelas, maknanya jelas.
Dan filosofi agamanya juga jelas. Karena agama dibagi dua. Yaitu ibadah mahdoh kayak sholat dan ibadah muamalat kayak transaksi. Ketika ada orang di pasar, artinya orang-orang yang ingin memiliki sesuatu lewat akad yang sah. Dan itu bagian dari agama. Dan harus kita dukung. Lalu dari kajian Nabi ketika sahabat ngomentari yang mau kerja tadi, boyo gagahe ngono digo itikaf ora digo golek donya. Dari Nabi, halla taqulu kadzalik. Dia kerja juga untuk anak istrinya dan itu juga agama. Mencarikan nafkah juga. Nah ngono saiki agama ning kene ya menang, ning narukan ya menang, ning biduan ya menang. Kok sing ngaji ya sedang beragama, sing transaksi ya sedang beragama. Jadi sing nunggoni cangkem-cangkem ya sedang beragama. Paham ya? Kernat-kernat ya sedang beragama. Sumber taksi sing ngalor gitu ya sedang beragama. Lalu Nabi dawuh thalabul halal fardhatun ala kulli muslim. Karena mencari halal adalah bagian dari Lah kenapa wong Khawarij ora ngene iku? Wong Khawarij gawe ajaran agama kaya mahdoh tok. Mulane dari Ibnu Umar ya rahum sirara khalqillah. Iku makhluk paling elek. Wong soleh tapi divonis elek. Karena solehnya bahaya bagi kehidupan. Paham? Soleh tapi bahaya bagi. Lagi sing dimaksud Kanjeng Nabi do maca Quran tapi Quran ora tok gulune. Berarti benar-benar kok diwaca tok, paham ya? Maca Quran tapi Quran ra tok gulune, berarti benar-benar mau diwaca tok. Padahal jelas-jelas Quran pula sing ngendikan wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Fala tatahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yaumin dzi masuk. Ciri utama agama tetap it'am keimangan. Fakku raqaba merdeka budak. Nanti masalah kafalah kesalahan juga gitu. Fakafaratu it'amu asharati masakin. Wong nak salah melanggar sumpah wajib ngekei mangan 10 wong miskin. Nak salah akeh ra trimo 10 tapi sitina napa miskin. Lalu kenapa hukum-hukum sosial ini dibunuh oleh orang Khawarij? Hanya karena nglakoni ibadah mah. Mulane Sayyidina Ali terus duka Quran sing diwaca Khawarij dijual. Quran iki wis ra iso omong. Sing ngomongno aku sing terangno. Maksud tempe ya Ali, lha yo Quran sing mbok waca lho kongkon wasin. Paham ya? Mulane saniki niku nggih kula nggih seneng misale Ramadan wonten darus Quran nggih kula seneng. Wonten napa-napa nggih seneng. Tapi ulama tetap harus menjaga kestabilan. Aja sampai ulama katut-katut monis bocah kok ora melok darusan celek. Bocah kok ora melok istighosahan wong elek. Jangan sampai ulama melok-melok monis. Mulane misalnya desa mau istighosahan yo ulamae kadang melok nggo nunjukno nek iku sunah. Yo kadang ra melok ibadah ra istighosahan to. Ojo melok terus kriminal, paham yo. Ulamae lho iki. Paham yo ulamae lho kula bolak-balik. Nek kowe ora ulama ngaku ulama gak apa-apa. Paham nggih? Sing penting konstitusi agama tetap nak sunat kudu tetap sunat. Ben untuk menjaga nak variasi kebaikan tidak sentralisasi di situ. Bahwa kebenaran tidak hanya tersentralisasi di situ. Aku lagi sering ngeronten wong tenggen kula sampean ngadil kena ra kenang. Kula nu kiai wonten pondok iki piye praweh 30 dina nggih kula mesti ra traweh pisan pindho. Nggih mboten lunga, nggih teng omah, nggih wong nggih roh. Nggih mboten ndelek mboten gitu. Iya biasa. Supaya apa? Saya menjaga tradisi. Wong-wong awam sing sedang tidak terawih, ojo sampai dicap terus wong elek. Kasihan mereka. Meskipun sing ra terawih tau wis isin dhewe, tapi ora usah mbok cap napa elek. Jangan sampai ada kriteria baru tangga sing ra terawih mbok vonis fasik. Toh mereka nglakoni salat fardhu. Kecuali nasi ditinggal subuh saya oke kamu vonis fasik, sing ditinggal mau terawih kok mbok vonis fasik. Iku Nabi cara sugeng duka, wong ninggal sunat kok divonis fasik. Itu bahaya cara konstitusi agama bahaya. Tapi kudu keramat lho kowe ora traweh ora keramat bar. Itu lagi biasa, tapi kalau ikhlasarnya ya enggak punya kepentingan apa-apa kecuali menjaga konstitusi apa agama. Nggo nunjukno nak sunat tetep apa? Wong kula niku ngiyai mulai 2005 ngiyai resmi teng Narukan. Salat tahiyat masjid itu kena dihitung. Enggak akeh orane timbang mboten. Nggih kadang ono wae wong usil takok. Gus kula ora tau ora jelas salat tahiyat masjid. Ya tak yo cangkem kiai bukan salat. Aku mulai subuh mulang Quran ibadah terus. Kowe sok dina-dinane ngurus sawah sapi. Banggune seminggu pisan gak salat tahiyat masjid buangkune. Oh aku ibadah mulai melek sampai turu menang kiai. Ibadah seminggu pisan banggune gak salat apa?
Tahiyat apa? Masjid. Kalau nu bisa ngenang hadis Aisyah, dari Aisyah, aku roh tenan Nabi seneng ngamal, tapi nak takut jaga fardu ngamal itu ditinggal. Ini memang ya begitu. Kita jangan sama khawarij. Ojo sampai kita jadi kaum napa? Khawarij. Ojo sampai kiai gagal kiai ini mergo poso Asyura ora. Kiai gagal jadi kiai ini mergo resep-resep ra poso. Ojo sampai banyak kiai gagal hanya karena gak nglakoni sun. Lho popo kiai sak Indonesia di sini terkenal poso Rejab, poso Nisfu Sa'ban, poso Tasu'a. Wae lho kiai sing gagal. Sekali ora diciri kiai elek. Berhubung ana kiai sing 12 ra nglakoni, akhirnya dak apa-apa tetep. Jadi kiai sing saiki eksis barokahku piye lha iku. Lho enggak. Umpama jadi tradisi tiap kiai duwe mesti poso Tasu'a Asyura. Sekali kowe kiai kok ora. Kiai opo iku ora. Paham? Berhubung ana sing nyali tetep ra poso. Butuh nyali lho, mesti ninggal poso butuh nyali. Ngawur. Lah ora butuh nyali ya, kados teger kula niku Tasu'a Asyura wong awam wong paling ra gamane maca Fatihah ra iso poso. Piye gitu. Yen kiai nang ora apa. Butuh nyali lho. Lho kula mau poso kuat. Kula ora potongan kiai seneng mangan. Cuma nak ra poso aja terus kedung sangan, rong piring teh. Tak urip-uripe ana wae disaut. Tonggo-tonggo mari ngerti ya Gus, wae ora poso lae ora pati doyan mangan. Ora ini ra potongan rai donya, dadi aman. Oh, coba ra poso, ya mau bener Abdul Qasim Al-Junaidi nak ana tamu dekne ra poso iki. Bari iki biasa ra mangan meneh. Ora kok pepes kadung batal war. Kadung kok. Oh, lawannya arah. Wah, ini penting kalau terangkan. Jadi kaum Khawarij itu soleh tapi bawa bencana. Iku ya rohum sirara khalqillah. Dari Ibnu Umar dianggap makhluk terburuk. Nah ini yang perlu kalau terangkan. Wa qala innahum intalaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Ini rumahnya masalah paham ini. Ini kita tegang malih. Orang-orang Khawarij ketika ana lafaz sing mestine nazalat alal kafirin diterapno alal mukmin. Niki rungono tenan sing ngaji niki. Sampeyan kepengin ketemu pangeran selamat. Niki sensitif tenan. Mulane sampeyan ra usah anut Islam mbek pakar-pakar ra usah, umumane mbek partai-partai sing sok suci ra usah. Anut Islam mbek ulama sing waras. Paham? Ulama waras ciri utamane nak ngaji nganggo kitab. Wong ngaji mbek kitab mesti tawadhu. Wes kiai paling tawadhu lah, nak ngaji ra nggo kitab, cek tawadhu kula. Kula nggo kitab artine tawadhu, karena saya tidak percaya sama kebenaran saya. Saya pakai riwayat sing sahihah ila Rasul. Lah nak nggo kitab gak percaya mbek pendapat dhewe. Nak ngomong sopane ra karuan jebule ngomong mbek pendapat dhewe. Agamane bahaya ta. Agama Islam wae Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nak ngomongno Islam ya berdasar hadisnya Nabi. Cukup berdasar pendapat dhewe. Lah misalnya kasus ngeten, ini yang perlu dirungokno. Wong Khawarij iku maca Quran, tapi dekne ora ro asbabun nuzul. Sing ro asbabun nuzul lak Sayyidina Ali lan para sahabat. Misalnya ngeten iki sing nyata. Ali dengan Muawiyah itu sudah perang. Karena sudah perang berarti sudah saling bunuh. Kalau sudah saling bunuh jare wong Khawarij Ali be Muawiyah wis melo ayat wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'u jahannamu khalidan. Jadi keyakinan wong Khawarij Ali yo finnar khalidan fiha, Muawiyah yo finnar khalidan fiha. Mergo mlebu ayat wa may yaqtul mukminan termasuk pembunuh orang mukmin. Memang bunuh wong mukmin itu dosa gede jelas. Tapi ayat iku piye wae dhisik iku digo ngritik wong kafir sing penggaweane mateni wong mukmin. Yo repot nang ngono. Lho umpama ayat iku berjalan sesuai kaya sing dipahami Khawarij berarti ya wong sing perang saudara iku finar kabeh. Zaman Hizbullah nglawan DITI padha Islame finar. Saiki TNI sing mateni GAM ya Islam finar. GAM sing Islam mateni TNI sing agama Islam ya apa? Ah, finar. Paham ya? Lah wong Khawarij carane ngartekno ngoten niku. Mulane sampeyan kula ora ngertakoki tiyang. Gus wa mayatul mukminan artine piye? Ya wong sing mateni umum ben mlebu neraka. Tapi sing dawuh iku pangeran. Jadi cetakana rene mbak aku. Maksudnya pangeran piye wala pokoke Allah ngendikan ngono. Mateni wong mukmin iku mlebu neraka selawase.
Lah nek ngono wong sing tau materi mukmin nak neraka selawase. Tapi pangeran ayat sak Quran 30 juz ora ayat iku tok. Lah, semari kowe mari bingung kok coba waca sak ayat. Lah aku macaku 30 juz. Lah pangeran yo ngendikan kok wong sing tobat yo tak sepuro. Lah kok pangeran tinggal memperlakukan pasal berapa? Paham ya? Tinggal melakukan pasal berapa? Lha pancen lho, sing jawab meneh pangeran misale kanjeng Nabi sering jawab. Misale waman saraka waman zina finnar, wong sing zina sing maling mlebu neraka. Tapi Nabi kadang jawab mangkola la ilaha illallah kolal. Dan misale dadi yakin mah bingung. Lah sing zina sing kolal la ilaha illallah apa sing? Paham ya? Sing zina sing kolal. Lah cara nek kabar iki golek pasal. Tinggal pasal mana yang dipakai. Lah nek pasal sing diko mangkola la ilaha illallah jannah ya wa zana wa in sara. Lah pasal sing diko la zani kinaji wa mukmin wala triku tarik kinasrik wa neraka. Lah ngertakoki. Lah iya artine ya ngono. Lah terus piye Gus wong piye? Lah terus piye? Kan sing ngomong pangeran takono pangeran. Nah carane piye? Berarti kira pati para pangeran. Cara hubungan dengan pangeran ora roh kok ape nebak kersane pangeran. Kowe carane hubungan dengan pangeran ora roh kok ape nebak kersane pangeran. Wong aku sing roh carane hubungan ra ben nebak. Paham? Bahaya kalau ayat sing nazarat alal kafirin kemudian intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu. Dan semua orang-orang soleh sekarang menjadi masalah karena begitu. Mulane kula dalam hal ini anti Wahabi, dalam hal ini. Kula nu rapati seneng ziarah kubur meskipun meyakini sunat. Tapi nak darani kafir itu mesti kriminal Wahabi, atau darani syirik mesti kriminal. Bagaimana mungkin orang dikatakan syirik sementara sing diwaca penawar syirik? Yaiku la ilaha illallah. Lho paling mestine wong ziarah kubur sing gecek-gecek muni la ilaha illallah mbok dihukumi sirik. Ya hukumi wong nganggur ta apa nek wong prestasi. Aja hukumi napa? Ndak mungkin kan. Vonis sirik itu tetap halal kufar. Karena dulu orang-orang kafir nyembah berhala Lata Uzza, nyembah kuburan. Lah saiki wong Islam ra ngarah nyembah kuburan, wong diwaca penawar sirik. Bagaimana orang divonis sirik sementara sing dilapatno kalimatut tauhid. Mbok Wahabi yo mikir to. Sing dilapatno kalimatut tauhid, kok dilakoni sirik ku piye? Yaiku banyak ayat-ayat sing nazarat ala kufar diaplikasekno diterapno kanggo wong mukmin yo repot. Itu gale makna israf tadi. Saiki israf ku khitope ning sapa? Kowe dhe toko, ana cah cilik blojo entek 10.000. Jare kowe ya seneng. Jare mboke israf. Nek arek sing ngomong sapa? Paham ya? Ana kiai diswani santri melarat go gula 5 kilo. Jare kiyaine lomo, jare mboke bengok-bengok. Waduh. Tak entek dunyaku buku tuan kiaimu. Lho kula dadi kiai jujur. Kula nek anggere diswani santri melarat go akeh tak apa. Jonggoku ya lomo tapi keliru. Lah ora kiai ini seneng ae soalé gula 5 kilo. Takono mboke bengok. Wong kakek ya. Wis serap yo kan. Berarti cara mboke 5 kilo kok es. Lagi ini nampa ya serap gula sakit untuk 5 kilo tampa meneh ya. Lah takono santri kula niku nek sowan kula pusing perkarane kersa ta ora. Perkarane kula terkenal sak eling. Nek men sedekah nek eling kiai ini kadang-kadang kiai tapi aja peksa. Ya wiling-wilingan nang kiai wae apik. Nah ora blas sawangane kok santri ora kiai. Lah nek keseringan sawangane kiai ini ora agama. Sawangane kiai ini ora agama. Ya ayo nomor ora mikir asal usule. Pak. Wae kula nu tak tiru kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak nampa uang gonima langsung dinten. Saya kira anak orang mana nih proposal itu, tapi kudu langsung teh, ben ora ruwet. Ada ranang teh malah ruwet. Mulane Nabi be salat eling wong nggone mane omah balik neh mulai. Padahal sampai takbir. Kalau uang amanat harus segera diselesaikan. Jadi mulai disimpan di pribadi kowe ora oleh akeh-akeh mari napa? Israf. Mari napa?
Lah tiang-tiang Khawarij cara berpikir ngoten, karena dia meyakini syarikul ayat wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan, Ali sudah pembunuh karena perang, Muawiyah juga sudah dianggap final kabeh. Dia ini gak sadar, monis wong mukmin final bagian dari kriminal. Lho saiki kowe monis wong ning kuburan kafir, lho ora kriminal. Wong gawe Nabi wong sing nyeluk dulure kafir, faqat ba'a bi ahaduhuma. Nak tepak ya sing kafir dekne tenan, nek ora tepak sing ngomong sing kafir. Jadi 50-50. Jadi tuduh-tuduhane mbek Wahabi wong Islam 50-50. Nak tepak ya pancen sing ning kuburan kafir tenan. Nak tepak sing nuduh kafir. Pilihane mbok ikut tok. Dadi nuduh kafir padha mbek nuduh zina. Aku nuduh zina Rukin, nak tepak ya Rukin kudu dikhat. Nak ora tepak aku kena Fadul Qadha. Gak ono pilihan, mbok ikut tok. Paham ya? Mulane kula nak nuduh Rukin ora jelas iku ora ono kisabe. Wah, ora ono apa? Ora ono hisab. Nek Mustafa wong piye ya wong Islam kok kita. Ora ono hisabe. Paham ya? Kesalahan-kesalahannya Khawarij itu bahaya sekali karena intolaku ila ayatin nazalat fil kufar fa'ja'aluha alalmu. Lana wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan kok berlakukan secara umum Ali yo kriminal, Muawiyah yo kriminal, semua khalifah pemimpin Islam yo kriminal, semua TNI yo kriminal. Engko GAM yo kriminal lho. Lah perang ning negara Islam mesti saling bunuh mbek wong. Perang di Irak misalnya Kurdi mbek kelompok Saddam ya padha Islam. Misalnya orang termasuk golonganku wong sing ngeneng wong mukmin 3 dina, kiai neng-nenge tahunan. Ora trimo 3 dina. Paham ya? Wong amar itu neng-nengan. Kulo budino untuk SMS ke arena nopo mutamar. Mulai doakan sampai oh ya aku kena. Ya doakan semuanya baik-baik saja. Ayo sing kompetisi ini wong sing kula kenal kabeh. Tugal guru kula, tugal keluarga kula kompetisi. Kabeh Gus dongakno pangestune jabe muga-muga ana apa donya ngene. Malah niki sampean kopi ya, terutama anak-anak yang sering belajar beberapa mazhab. Bukhari ini sampean kopi jadikan dokumen. Dan itu bahaya sekali kalau ada ayat nazarat alal kufar faja'aluha lil alal mukminin itu bahaya. Kalau di Quran tuh ayat rata-rata dulu ya alal kufar, tuh yang dikritik itu dulu orang kafir. Kecuali jelas-jelas ya ayyuhalladzina amanu udah bisa begitu. Wong wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan saja, orang kafir saja ada yang diterima tobatnya. Wong Nabi nate guyu ngakak-ngakak, ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah kenapa jenengan guyu ceria?" "Aku iku kudu guyu be rahmate pangeran." Lah kok ora piye? Wong pembunuh mbek sing mateni kok ning swarga wong loronan jare, jagungan jadi. Lah kok saged? Ya hadal qatil. Misalnya kayak contoh yang nyata Wahsy bin Hamzah. Hamzah dimatikan secara syahid, dibunuh secara syahid. Tentu Said Hamzah filjan. Kamane ngopi happy ning swarga. Said Hamzah wis santai ning swarga. Wahsy bar mateni Hamzah tobat. Terus dia sebagai panglima Islam mateni Musailamah al-Kadzdzab. Ganjarane ndekne yo fil jannah. Jadi Wahsy bin Hamzah men ngopi ning swarga bareng. Lho wong contoh Wahsy bin Hamzah wae ora iso mlebu wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan fajazau jahannam napa? Karena pasal yang di Quran ada hanya ayat itu juga ada ayat waman tabah, paham ya? Ngoten. Tinggal nanti dijerat pasal berapa ngono wae pasal. Paham ya? Mulane tak omongin kancaku, lha iya iku masalah iki apal sak ayat iku tok Quran 30. Iku Quran 30 juz mesti sakmene. Ngono nek kuwabe polisi sakmene ora golek pasal orang tuan. Quran 30 juz pasale akeh. Padahal KUHP luwih napa kuwat? Pasal entuk. Mesti lapor masalah malah kena pasal pencemaran apa baik ora pusing. Nah ini pasal akeh. Napa? Paham ya? Tapi ya enak lah. Ya artinya kowe iku nak memahami Quran iku ya sadar. Wong ning kepolisian ono ngono, pemen ulama ora pasal akeh. Artinya kan tidak semua yang terjadi qatilul mukmin, tidak semua pembunuh mlebu pasal wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan. Jangan-jangan karena tobatnya sudah benar, dia mlebu pasal sing mantabah itu, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Sama orang zina itu diancam neraka, tapi jangan-jangan dia pezina yang sudah mlebu pasal mantabah gitu.
Lah saiki misale wong melaporkan kejahatan ke kepolisian, nak polisi sedang baik hati dianggap saksi harus dilindungi, paham? Nah gak berbaik hati, pencemaran nama baik. Lah, tapi pangeran kan gak polisi toh. Masalahnya kan tetap mesti bener, paham nggih? Artinya sampean ndak usah khawatir, ndak usah melok nebak-nebak itu, nggih, ndak usah melok napa? Nebak. Engko dadi khawatir, nggih, engko dadi napa? Mulane sing enak nganggo bentuk masdar. Ngendikane ulama sing enak urip nganggo bentuk masdar, bentuk kata kerja, kata sifat. Misalnya ngeten ditakoki, Gus wong iku tukang zina ngene-ngene hukume piye? Ya soal zina iku dosa. Zina ku ancaman neraka. Berarti wong iku ahli neraka. Ora muni wong iku kok zina ku ancaman neraka. Lah nek wong iku piye Gus? Lah wong iku ora zina tok dene kok la ilaha illallah barang repot kon ngukumi. Lah nek iki kombinasi manjana divonis neraka tapi mangko la ilaha illallah kolal dan lah sing zina kok la ilaha illallah. Lah malaikat agak diajari pengiran dia pusing dong ngukumi lah. Orang yang sama punya status beda. Pokoknya bodoh ke wong iku. Sing tahlilan iku sing zina repot. Mata lain apa tahlilan? Ya biasa tahlilan wong e nak tahlilan yo muni la ilaha illallah. Bariku gedak-gedak ning ikhlas repot to. Yo ben kono terserah pengen. Mulane dari kitab-kitab dhisik wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun. Wong mati ora wis mbah kono pengen. Paham ini ben sampean ngertos. Dalam kehidupan nyata wae polisi bisa gitu. Padahal polisi itu bisa salah, bisa benar. Tapi institusinya tentu kita butuhkan. Institusi kepolisian. Apalagi Allah. Ya terserah apa mengenakan pasal berapa Al-Qur'an dawuh pangeran kok sing nerapno kowe. Sing nerapno sing gawe, sing dawuh ben kono. Paham kira sampe lah. Salah. Mulane kaya aku mbek Ruhin ngeten iki terserah pangeran. Kayak Ruhin iki kena pasal ngaji apa pasal ninggal anake bengak-bengok. Paham nggih? Ya karep pangeran kok takokno Gusti kula kena pasal opo. Misale wong-wong nganggur sering sowan kiai, kena pasal seneng ulama apa kena pasal menghindar istri. Terserah pangeran. Paham? Wong ora betah ning omah, senengane sowan kiai. Kiai nek GR bangsane seneng kiai. Dibule wong nganggur menghindari istri. Lah kok terserah pangeran, kena pasal seneng kiai apa pasal? Muni alfa